Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maksudmu ki apa? Napa? Aku kan diutangi ora usah di-share-share ning anu sosial media kayak ngono kuwi. Lah salah sampean lho, Mbak. Lah wong wis roh nek duwe utang. Tapi harus ditagih sampean mlendot merono mlendot mrene. Dadi gampang ae to saiki ki sosmed ki cepet ale responsifnya ya tadi tak share. Wis ngono kuwi to, Mbak. Aku ki ya isin nek caramu koyo ngono kuwi. Ya lah njalukmu ki kepiye? Utangku ki kira-kira piro? Utangmu ke karo aku ke ya 500 lho. Iku sing ndek wingi lho. Ya, saiki tak saure. Gur 500 kok 1, 2, 3, 4, 5. Wis lunas ya utangku ya. Ya memang kuwi kudune ke. Tapi cek enek meneh lho utangmu karo aku ke. Dek ben Apa meneh? enek dek ben ke utange 200 sampean ngutang karo aku ke. Ngalah. Daripada lak sebarno. Oh ya eling ae kuwi wong siji ki. Oke, tak tambahi 200 wis. Utangku lunas. Jenenge utang ke ya Mbak, panggah eling Mbak, pergi ngutangi Mbak, panggah eling. Ya nek ngono ki tak anggap lunas ya. Terus nek sampean arep nyilih meneh ya gampang no urusane ya. Ih, ora bakal aku milih meneh nek caramu. Ayan car rezeki nomplok iki untuk sauran utang 700 kan ya lumayan no. Duh, iki sujono iki mang tak share sope. Sok ben meneh nek duwe utang arep tak share mbok sapa yang nyilih utang karo aku. Tak share pokoke. Ya wis, Mbak, saiki aku tak pamit mulih, matur nuwun. Iya, pada-pada.